awake bibit kademen kodlanan yuk. Blonjo sithik entek ngwalian. Ambak wong lecekan kok ora kaya sampean to, Mas. Kok dipindah ping 13. Ayo wong golek fungsine men penak. Aku dhewe ya nyuwun sapa sing nemu swaraku iki. Sapa sing nemu swaraku iki perlu tak kabarke yen petruke isih urip. Mergo ana swara-swara sing tak tampa saka sanak kadang Pawong Mitra nganti Wrata, Jawa Barat, Jawa Timur. Dikondhanke petruke iki wis mati. Bubar Mitra nglakokke patine Baladewa ngadeg disuduk. Aku yang disusul rong taun ning yen nyuduk bola-bali. Ning kok sik nyuduk apa? Ngiris gajah ya disuduk sik sak piturute. Apa ngerti kondangku? Aku wis sawijining wong kang ora tegas bendho. Lho. Nyatane ana bendho tak mamah untukku ya rompal tenan. Lan ana sing ramalke dari petruke iki miturut rajah tangane iki wae umure 80. Ana sing ramalke 102. Yo. Arep umure 102 yen fisike ra kuat lak go mandek kepengin wae. Kucing muntal sabun kala mending munggah mudhun. Arep ana ning raga wis ora kuat malah ngenes. Lah iki apa sing bebayane ana kene iki? Monggo piranti kuwi ya akeh ning akeh piranti mau kalah saka kodrate. Anane aku ngucap kene mau sak temene aku kuwi ya nyuwun lan matur nuwun marang sing ngabarke aku jare petruke disuduk kuwi. Ora dadi ngopo. Ning aku ya ndek paugeran aku duwe dinggo namengi siji santet, loro jengges, telu tenung. Sak piturute iki tembange aku duwe jenenge tembang dandang gula. Lho. Ada tepi. Sampeyan ndo saged mboten para wiraswara niku dandang gula. Mangsuli bareng saged mboten? Lho, lah sampeyan niku pripun ya? Wiraswara dandang gula mboten saged malah sim-simso saged niku. Ana kitung rumeksa ing wengi tekuk ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh iki lho. Jem setan katan purun paneluan tanono wani miwah penggawe ala gunane wong luput. Genia teman tirta maling adoh tanono ganggu mring mami awit kersaning dewa. Kula wani tanggung yen perlu totoan cilik driji gedhe gulu. Dandang kula niki yen sewengi maca ping 20 ngoten omah sampean mboten kebon maling. Tenan. Sadurunge maca lho. Lho, ngoten. Diwaca ping 20, syukur 20 ping 3. Lho. Niki sarane namengi jengges tenung santet sak piturute sing gawat niki sarane milih bojo. Niku kudu luput pisan. Margo bojo kali jodoh niku beda. Bojo niku gampang. Sing angel niku jodoh. Buktine kula dhewe 17 tahun dereng tau kerengon. Lho. Awas bojo. Angge ajeng pripun bojo kula niku kula wet-wet amarga bojo kula niku wedok. 17 tahun mboten tau padu. Mboten tau gerjegan. Mboten tau beneran-beneran nggih mungkin gojek menyamari. Angger kula ndambak ganti wales didambak. Kula slenthik males ngantem. Kula antem males mentung. Pun tau kok gojek kali bojo kula niku dilayat wong sak desa. Beruberan turut ngomah. Lha coba. Di bojo kula niku nyawang kula greget-greget suruh ngoten. Kaya manise kaya ngene ta. Greget-greget suruh pripun.
pangruhana wong priya sayekti lamun arsa angupaya garwa lho niki. Den pertitis famili kudu sing titis tenan. Ampun krusa-krusu keburu ayu, keburu sugih sapitute. Amarga kaya ngono kuwi ya sak ora lair tu sing batin. Yen cara tembunge barat for the form. Lho iki for the form. Yen wong enak ati tok men wala sampun ngujurke wong niku dite duduk. Bojo ngangge penambangan bojoan lha niki sing nyamari wonten kene iki. Pisan enggo wong ayu lho niki. Kula kena dibuktekke. Tabani kula. Tenan. Sing kula embon niku lekase Sang Mahatma Bisma. Basan widodari darat kula mboten kenggo. Lho, sebab enten aku niku pun tau ketelik kok pripun. Pun tau ketelik. Nek guru anyaran diwenehi aji pengasihan. Pun diweling guru kula, kowe ngetake aji pengasihan kuwi aja yen ning wanci bengi ndak ketelik. Lah kok tenan. Kula niku sangka kemrungsung. Mlaku-mlaku bengi niku pethuk widodari mero-mero biyuh lah iki. Upurane kandel, gelungane metok, ngligos pira nganggo semekan. Wah, pun. Pinjange nglembreh sondere tekan mburi kula cake aji kula jaran guyang. Lampung kula cake ngoyak kula wong. Ayo taman pengasihan, ayo kula jak mulih. Tekan omah kleru wong edan wong metu. Aku jule taraweh niku edan wong edan dadi ora ngoten lho. Paling wong dingungrum kok adikku di adikku. Adikku dia kok Wong iki balik nang Gunung Merapi kok. Kok wong edan wae ning ngono. Tenggo separo ngajane aku kan mbok edan nggih kadenge sampean nggih edan men kok. Kula kudu titis sepisan wong ayu kaping pindho melek wong sugih lah niki saya bayani melek. Lho niki miturut asosiasine manusia. Ana sing butuh-butuh. Kutem-kutem diraupi klungsu-klungsu waton nudu ngenten. Kudu ketukup kok. Ngoten. Pindho melek wong sugih kaping 3 kawibawan ketoke magrong-magrong. Kaping papatipun keneng sambang sarawungan bibiting mung niki lho guys. Oke. Ya plak-plek. Aku ora wis prei kowe iki anakku aku. Aku tak sok kenyang kowe kabeh. Ngene urip. Aku ora milih apa-apa. Apa ning sese aku dhewe sing klenger lho iki apa to. Kudune nggon klenger iki wis kulino. Neng sambang sarawungan. Bibite iki ya gur milane lumayan. Lah kok suwe-suwe kok mbubrake wong bebrayan. Rampok wong. Bisa uga giliruting wong manis iki lho. Bisa uga giniluting tembung manis iki. Ora ning apa-apa nangis. Cilakane ana kene. Mudhun wong becak ngoyo-oyo maune guyu cekakane bareng aku teko. Ini men terharu. Kowe ning apa kok nangis? Nggih. Lumiran sampeyan ajeng kawin lagi. Padahal ra kaya sudanan, ning jane minggu lumrah anune tinggalan kowe ndang minggato. Oh, kaya ngono iki pengalaman aku tenan. Ngandel dikono sampai mendetail. Panjenengan bapak kula. Panjenengan peniman kula. Dereng wonten bandingipun. Pak, ngapa nduk? Gelas kula, Pak.
Bapak sampeyan niku ampun seniman populer kok. Apa-apa tak. Dereng enten suli enjing bapak yen sedo niku sinten sing makili. Kuwi kali bapak mung ketarik teng senine. Mbok napa kali duwite. Kaya ngono wong akune seniman lho. Lho si aku ki yo lewe gelem bae kuwi lho. Yen pur jeporen bareng kok ya ana wong diablak apa ning. Kaya ngono kok ya tak nyanyi ya. Mesti lebih sesuk coba. Mula marmane ten Mas padha. Lho iki. Kemis-kemis menek klopo kulang kaling dinggo manisan. Kowe nangis keneng apa kelingan tresna wiwitan. Pancen tresna wiwitan iki gawat tenan. Kaling-kaling ana gunung kepalang ana samudra mung gegesan ana mripat. Aku kok jajane wong tabah atiku tenan ambruk ndak dina. Andre wong kok nyopo Petrus aja gelek-gelek nggih, budaya kula lagi mangsa angin, budayane lho. Kok dikeroki-keroki napa? Nggih pil toko mboten mari kula niki kok. Meniki mboten malaria ning malarindu aku ya ngono. Iki bab sing angka 2, iki nyet kebatinan, gawat. Sangkan paraning dumadi. Werna-werna to mau nulak lembut iki wong rabi. Nah iki kebatinan. Kawruhana sejatine urip manungsa kulit aneng donya persasat mung mampir ngombe. Upama manuk mabur lunga saka kurungan iki pundi pentokan benjang yo kongsi kaleru setengah minir setengah ora. Upama wong lunga sanja dan sinanjan ora urung iki sing kambang depan bakal mulih mula-mulanya ya ini dari Jawa Mabur. Kebul kang lagi mentas sangka kenteng bubar digoreng terus ditokke dadi upamane bumbune isih teng klenyit ya ora apa-apa
Ayo mangsa anyaran bangsa radikal kene nambahi uyah, kene nambahi garem, kene nambahi lombok. Rasane pirang-pirang ya mung murih sekapalane coba tak watane. Rame-rame angoyak dara kang mulo aduh lho. Wong dara muluk kok dioyak. Ora. Nusop silemeng mega luwe-luwe. Drane wis nusup silemoneng mega sangel doyak. Wah, mulo kaget. Wah. Lho, ngene. Alok layune kesandung-sandung topel. Ayo wis kena kesandung-sandung lho wong mlayu karo ndrangak. Nututi dara mabur karo ndrangak lho. Carane dhewe utul. Awong ora gagas awake dhewe nyekel dara. Lah kok gandrung karo dara mabur salahé dhewe. Bareng darane mabur doyak mlayu kesandung-sandung, lali nyekel dara darane dhewe malah utul. Lho iki. Lho ning kupon akeh piyike. Lho, jroning kupon nangko akeh piyike darane iki ninggal piyik pirang-pirang. Lho. Ora kopen kuntrang-kantring ombene wis asat pakan mung kari wadahe. Kang padha mbandang kupone katon kumplang jebulane sakabeh milik sarwa melok ingkang dudu mestine lho iki lho milik sarwa melok kang dudu mestine mbok ya aja amburu uceng kelangan delek karep mburu uceng deleke malah ilang lho amburu uceng kelangan delek mrih tentreming bebrayan mrih tentreming bebrayan mrih tentreming bebrayan urip ingkang prasaja sing perlu ayo hidup sederhana lho jadi anti pemborosan dan lain sebagainya lagune jenenge Dara Muluk larase Srendra Pathek Sanga barang miring sinten kang kersa lan betahaken saged mundhut dhateng Anggrek Strip number 10 nomor 7 Semarang mboten mawi menapa-menapa namung tetap tumbasan amplop kalian prangko kalian sarung karo ngono mbok montor lah nggih menika wau nggih sampun radit kita sakmenika tenada rodi rama nemcira diluro ditiluro ya iki kan rodi rama nemcira diluro putri sing ditiluro aku ya rodi lho aja nguyu sik to yem margiem jenenge margiem mau margio yo malah susah putrine Rodi Rama nemcira diluro ditiluro kakung ayo ya Rodi Rama nemcira diluro ditiluro nah ditiluro sira lumaya luwa lho wong sadereng tepang niki jenenge lagu trondol Sontoloyo watrondolo Rodi Rama nemcira diluro kakung ditiluro jiro lunga aneng jawur ditiluro ngalih ning angkane kok madro tebak kleru nah iki monggo putri ya Rodi Rama nemcira diluro Tiro lumah aku ngendi ini anyar tenan kok ayo Sontoloyo mas nyenanano ajang lokal ayo Sontoloyo
padatan terus. Sing tanggep beda ki apaku? Apa peranganing badan apa pacak penganggonku? Peranganing badan iki isih padha karo adate luwih penganggonmu. Mung pacakmu ku sing beda karo padatan. Kowe teko jlok sikilmu jumangkah mripatmu pandirangan tanganmu nuting-nuting. Sajake kaya semu nantang iki rumangsamu kowe iki sawijining apa? Ini Reng, kala-kala wong iki sok kudu memanjaken diri pribadi, ning aja diumumke. Dadi aku iki nganggep sawijining apa wae kena ning aku dhewe sing nganggep, wong-wong aja dipaksa kon nganggep. Pamane kuwi dadi apa? Aku ki yo ndek kepenginan. Wah, biyen ratu sing menangan dhewe iki sapa? Iki tak eling-eling wis sejarah. Para ratu sing wis tau tak dhereki sing perang ora tau kalah ki sapa? Lah aku ki sadake membo kaya sing wis tau tak dhereki biyen. Lah ya upamane sapa? Ning upamane aku ngaku kowe mesti ora bisa ngalahke. Lho. Marga sing tak pilih iki pisan cespleng. Ya wujude, ya kawibawane, ya keluhurane, ya lelabuhane, ya tandang tanduke, ya dana driyae, ya ber bujine. Ora menang kabeh karo aku. Lah iya kuwi arep dadi apa lah trigis wae. Bale-bale ya berat dadi wayang, Petra dadi apa? Caranya dadi copet. Ini Petra dadi wayang kok dadi cengkelmu apa? Ora kaya dia kasar men lho. Suaramu kaya gedimen. Wah kok piye? Narendra Gung Negara Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Ayo sapa sing ngalahke? Lho ngono. Etungen lumahing bumi kureping langit eneng keluhurane kaya Prabu Pandhu. Kowe teko jlok sikilmu jumangkah mripatmu panjirangan tanganmu nuting-nuting. Sajake kaya semu nantang iki rumangsamu kowe iki sawijining apa? Ini Reng, kala-kala wong iki sok kudu memanjaken diri pribadi, ning aja diumumke. Dadi aku iki nganggep sawijining apa wae kena ning aku dhewe sing nganggep, wong-wong aja dipaksa kon nganggep. Amane kuwi dadi apa? Aku iki yo ndek kepenginan. Wah, biyen ratu sing menangan dhewe iki sapa? Iki tak eling-eling wis sejarah. Para ratu sing tau tak dhereki sing perang ora tau kalah ki sapa? Lah aku ki sadake membo kaya sing wis tau tak dhereki biyen. Ya upamane sapa? Ning upamane aku ngaku kowe mesti ora bisa ngalahke. Marga sing tak pilih iki pisan cespleng. Ya wujude, ya kawibawane, ya keluhurane, ya lelabuhane, ya tandang tanduke, ya dana driyae, ya ber bujine. Ora menang kabeh karo aku. Lah iya kuwi dadi apa lah trigis wae. Bale-bale ya berat dadi wayang, Petra dadi apa? Caranya dadi copet. Ini Petra dadi wayang kok dadi cengkelmu apa? Ora kaya dia kasar men lho. Suaramu kaya gedimen. Wah kok piye? Narendra Gung Negara Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Ayo sapa sing ngalahke? Lho ngono. Etungen lumahing bumi kureping langit ora eneng keluhurane kaya Prabu Pandhu ora eneng. Kawibawane kaya Prabu Pandhu. Lho masa Narendra kasetene kaya Prabu Pandhu durung ana wiwit umur 20 sasi iki. Prabu Pandhu tau disraya dening dewa mateni Prabu Nagapaya. Umur 20 sasi. Padha anakku. Lho, ya umur 20 sasi lho. Iya umur 20 sasi. Labuane padha. Ya disraya dewa ora. Anakku biyen umur 20 sasi. Wis kelek geningsam. Sebabe, lha wong drembane ra ilok-ilok, wong bayi ku sing mangan didulang kok njupuk dhewe. Bareng nang pogo grayah-grayah dipuluk patut sak entonge. Tak njupuk bali ora
ae ben metu ya ben ayo ben. Oh kuwi kok sing tanggo ukuran Prabu Pandhu. Kuwi bab dadi sayaning dewa durung kapal main dewa rek. Para apa? Lho. Mokal ora ngerti lakone. Zaman Prabu Pandhu ajauh karo Dewi Esgrim. Apa kuwi? Ayah Dewi Esgrim. Putrane Prabu Mandra Keswara negara Mandaraka. Adine Raden Soma Kancil lho. Sapa kuwi ya? Sembrono iki. Sing dipemantu Begawan Banaspati lho karo kabeh iki ya. Oh mantune Begawan Banaspati lho. Raden Nara Kamuna. Iya ora lapor teko ora bocah iki nekat Narasoma. Sekarang jadi jenenge Dewi Esgrim to wayah ngawur bahaya. Sudah lama ora wis jarah tak kemati putus nyang layang. Aku buka apa-apa duwe. Ora tau diwaca bantal turu wae. Ora ngerti kita kono sing adus karo iki sapa? Garwa sing angka loro. Putri Sandakara Mandaraka. Kae jenenge Dewi Endrim. Endrim iki obat tikus Endrim lho. Kae jenenge Dewi Madrin. Lah iya. Iki keputra loro kembar, Ndara Pinten karo Ndara Tangsi kae. Ndara Pinten karo Ndara Tangsen kok Tangsi. Saiki ayo sapa sing menang keling-elingen? Sapa sing menang karo Prabu Pandhu? Ya gampang kuwi. Ora kula jadoh kowe dadi Prabu Pandhu aku Begawan Abiyasa wis kan ngopo. Lho, apa tau perang? Ora tau perang kok Pandhu karo wani karo bapakne wong ngerti tata krama kok. Ora wani amarga pasusiran. Ya sapa prawani iki tegese kalah, kowe iki kalah karo aku Begawan Abiyasa kan ngopo. Woi. Ya kan karo Pak. Ngerti panjang lah ngerti wani karo bapakne umur 8 tak pikir kan ngopo. Apa yang Begawan Abiyasa aku Begawan Soro. Bapaknya Abiyasa kan ngopo gede saiki. Woi ya. Begawan Purusara. Porosoro Purusara. Begawan Porosoro. Ayah apa biasa. Kowe Begawan Porosoro, aku Begawan Sakutrem. Lho. Bapakne Porosoro ora bakal menang karo Begawan Sakutrem marang apa wong kowe sing anak-anak aku. Aku Begawan Manumanoso ngono nek kepiye to ora kena bapakne Sakutrem. Liwati sakti lah dadi ngopo. Lah iya. Begawan Manumanoso aku bermani saiki lah angkat aku Bathara Brahma. Aku Sanghyang Jagat Dirnata ya Bathara Guru. Aku Semar luwih tuwa katimbang Bathara Guru. Aku Sanghyang Menang sing anak-anak Bathara Guru. Aku Sanghyang Mening. Aku Sanghyang Tunggal, Sanghyang Nurcaya, Sanghyang Nurasa. Aku dalane. Lan pemenang iki ora tak tore wong semenang ora. Sanghyang Nurasa, Sanghyang Nurcaya. Ya. Sanghyang Menang, Sanghyang Mening. Tak ungkule aku bapatan lan ngopo? Ayo Sanghyang Menang lho. Aku jeneng wong tekat-tekatan kaya ngono iki. Lah ya wong kok gejekan kok kepala nang-nangan ra urung wae mar dadi pasulayan to. Wong iki kan timbang nang-nangan ayo padha rukun wae. Ayo padha rukun ngembangake miturut kebisane dhewe-dhewe lan ning aku karo kowe iki dititake dadi Bagong dadi Gareng karo dadi Petruk. Jadi ayo padha Mudarasa ngetokake rasane dhewe-dhewe yen tembang iki wis senengamu apa, yen aku seneng aku apa, yen Petruk senengane apa. Aku Sinombari Jasa, aku pangkon. Aku megajul kok. Aku tomo kang perwuyaning kitaya. Ikramile sanggete
tumrape wong panas dewi wetan kembo kembengan ning bambu ditalan desa kang jabeli Nge ngeksi kondo Sinawang sing kita gawe lain kumpul Alah gesek ora lah gawe lho Aku mau jane senengane dhewe-dhewe seneng ku megatruh wae ngopo Aku ya metu penak pangku aku ya penak Sinom Parijoto penak megatruh penak pangkur penak Sinom Parijoto lah saiki tak wae keterangan ya kabeh tembang iki jane penak ngono penak lan orane mau sesa-sesa no panggarape yen gusa-gusu ya ora penak yen nganggo cara sing dimatke ya dadi penak samane pangkur iki dalile piye Kurwilangane pisanan 8 ping 11 sak piturute megatur iki piye kabeh gending iki penak lan para pujangga nggone nilari gending lan lakon marang kowe kabeh kuwi ya wis nganggo disaring kanthi kaweningan ya mono sing sok salah tafsir sing darani perkembangan ya kuwi kreasi iki darene mbubrah niku klandru marga sing tukang kreasi iki ya nyanjung karo tinggalane para kang wis ora ana kaya gending-gending kena rondon aku ya seneng joloko iki iya kali bebrek dadi ora kok nek wis seneng gending kreasi baru karo gending sing biyen-biyen ora seneng yo ora aja kleru tampa gandhe sawet iki isih tetep kepenak bondet iki isih tetep kepenak apa-apa isih tetep kepenak kuwi sesa-sesa ana panggarape amarga penak lan ora kuwi gumantung ana panggarape terus saiki ana gending sing mung 2 wilah yen dibuka kerep kuwi nemo ning selarang dadi lagu limo jarang terus dadi lagu 6 lagu apa kosek jenenge itu lan lumut 6 ya tumurna angger setilo wae mo ya lagu 6 karo 5 to ana kethek nggawi 6 sangune roti karo lemari mo Mafiyong aku lalahu 6 Ajan ayo sisane sing kapul kacang Edo lelandi lumutan 6 Ora ranggutan Tumuruna anggar sekejap mawon Mafiyong aku ama Ajan ayo sisane sing joko lawang Bukan lakar watau kutak Bukan yang dirikatke itu boleh nemo yen dirangkepke kok yen dadi lagu andane lumut ora kurang wilah ta tak pinter ana nggon panggarape ngono ya apa wilahan kutuan 16 kutuan 3 papat kutuan 120 wis to iki nggarap sampangan kabeh mau ora ana kepenake penting seneng aku ora njolo Aran, njolo tambangane gede Rondo lagi beda. Jolol. Kamu Senopati, ndeng. Perenangan pisan lono. Gending wayang kumpul alu nekat. Lo saya yo reng. Kan kabisanku karo kabisanmu mung karo kuwi. Aku kepengin pantur gagrag Banyumas. Lho. Ora Sesendro patete mangro sing ora tau metu. Pantur gagrag Banyumas. Monggo. Mbah Seblong kula trimajeng. Lho, malah mendhen lebok parat iki. Layah-layah sambere dukai. Remat ora kowe. Aden Arya, monggo. Pantur Banyumas. Awis-awis medal. Aden Arya werku
Wah, nyanjung Werkudara. Yatamun satria jadi pati. Sing arani Werkudara mae panjen lampar ya sapa? Bener ta? Jadi pati. Dan Banyumas tekek tenan iki. Kesekna tingkar cepat. Bener. Rayau. Lah, aku nara nyalang sing muni kok ora lega atiku. Yen ngandika. Minta kuntur. Aku tembung guntur lagi saiki. Keren-keren minta guntur. Satria pramila krama. Eleng gulai. Kulai. Tipak eling-eling Banyumas. Dekanipun pangkur malih ingkang setunggal ingkang wonten. Monggo Wahnywara karo Sila biu-biu. Monggo aku sing dibojo cukup boni 2 taun dhewe. Wong kok sarwa sembodo. Wujude apik, suarane apik, anune apik. Anune tengkok ora kok. Nis Suprati. Beda cilik jenenge sami ya mele. Kita nganggo nis. Yo, Raden Arya. Raden Arya Werkudara. Nyata lamun. Nyata lamun satriyan jadi pati. Gara-gara barengi jago kluru agiyel. Gara-gara wae tele-tele. Apa neng gara-gara wae dina sewengi. Lek buna wae ya rung kesel aku lho. Banyumas campur Semarang. Ayo tak gawe campur apa ya? Kembang untuk campur. Jam ditengok kaya ngono apa munggah gunung tak lakoni. Nanti kalau bisa sane ping 4 dengan wale semu. Nek ya boleh utiwane banding kula anggere guneman kok ndangak. Ente kalau menjinge kawus merokok. Yen nganti Kak, Keren.
pindha. Ya kan tulisane ya padha A karo O iki. Mau sing dhisik mau gereng-gereng pindha guntu. Sing dhisik mau sing bener nggon pindah guntu. Sing ngeri pindha. Dasar satria prawira Rama Sirama Rama kula iling gunungane Senopati Banyumasan iki senggakane iki lho nyeni ya. Tapi Mbak, yen langsalan iki kula senggaki. Eling-eling. Suara sampeyan eling-eling sing bener ngoten. eling apa eling Yam. Ayo ngawur wae. Yo. Sampe gawe. Monggo. Sikar. Rama. Apa remuk lho. Sampai jika tak selari ora remuk lho. Lha wong iki parikan kok negara iki ya. Sampe gawe sikar selawe yama. Apa ora remuk yang kok dirupet ini gitu. Orang ngono apa gendong ngono. Tapi sampai gawe balene. Sampai gawe sisi kata Rama. Aja melendung. Gendong apa? Mongkawiti monggo. Mongkawiti kandhani aku sing muni kono sing gak iki kosol. Mulai aku tak ora muni wae iki mau Banyumasan saiki mbok nyoba kan. Sing arang-arang metu kreasi Bali. Ning anu tembange Jawa lepetan, biyen iki kuna wis ana kembang jenenge lepetan ning iki nggunakake aransemen Bali. Engko suarane bisa resisten. Lho. Salah urip metu Bagong njaba wis padhang iki lho. Tenan kok. Lepetan arase pelok patete barang. Atur.
Tembane Jawa asli. Ning aran semene Bali, mula rasane ya kaya Bali. Lepetan amudan janur kunewani hus jati nyoseko hus nyoseko damper hus ini kecala malu nembang kaya ngomong masri lumayan kok cuma ngoro sampai istirahat apa sakit gaji wakil entah ngaruh lah ayo panjang buat gaji suara menawi tenan loh kak pagi seru pagi kalau kehilangan tuh kalau pagi ada bojo loh padu kok kehilangan ini kalau memang padu kehilangan loh oh sih kreasi ini lah padu kok aku kreasi awi apa sing tak salah mesti tak ucapake aku mulai aku bojoku ini surat cepat wedang ora barang aku donek-donek aku kemerokok toh ayo wong wedok wedok pianine kowe akon lah kok enek ngajar kerupuk iki liwat lho ora kon ngremet kaya kerupuk aku yo ngono iki lho amarga aku kaya kerupuk aku bojoku ngguyu malah ngguyu lho dadi sing ketok apa tak ucapke padu lah enek ngajar ketok liwat lha akon iki kaya ketok aku yo ngono nah iya enak ketok enak apa ayo akan ngobrol kaya kelapa ayo yang kelapa enak film ayo akan ngambungi kaya film ngono ta film wae nek dicukura diambungi nek sudah mateng pementah lebih ora ngono ayo akan ngerokok kaya duran abang ana dicuwek iki diraga ta. Wong ya rumah ngono lho. Wah, itu kebiasaan nih kamu. Ini kan lain daripada yang lain. Lainnya yang pernah ya pisan pas wong Bali wis, Banyumas wis. Jadi mau ndi cara Semarangan ya wis ya daerah sejengkas wae ngopo ya jelali ngopo dhewe aku ora lalen saiki nek yang Bandung isih kadolan apane suarane ragate kok suarane saiki kaya ngopo aku pengen ngrasake sampah gagrak Jombang lho Jombang genti saiki gak dong oh pokoknya tak cukup, tak pikir oleh, kok kamu tak sojo mencang kamu. Sendiri sarong. Cak ono makhluk ben katipunyo, cak ono. Makhluk katipunyo. Iki gagrak Jombang, ya dina dipepake meneh terus ana apa, Pak? Sajake ngopelok terus ana kuwi ora urene iki anggenjong ing pagulingan dilajranke wae. Anggenjong.